Zat. Cie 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 cie. Waya lumrah no ngekke kok. Ya. Ya, lha wong kalih lenggah kok piye? Yo, ne aku baleni karo aku ngene kan. Ayo awake dhewe ndelok wae. Baleni. Piye iki? Iringi apa? Mriki Kang Mas Kakang sayang. Iya, sayang. Makasih. Si Salim. Gograk. Nah, iki tak templekke ning tembok, tak jeruk saiki arep nembang jenang kula. Iki lagu senengane karemenane almarhum Ki Seno. Heeh, mulane yo awake dhewe iki yo kudu tansah ndongake panjenengane muga-muga tansah tentrem ing alam kelanggengane. Dintingi Mas bawane. Kekarane wong akrami tutup anda tutup rupa wah adik to cengkok ayo ben to iso cengkok iki bebas ya amung ati pamit ane bengi iki dikancani digayengke karo sapa ana Mbah Klawar oh Klawar streaming udu kae jumbati oh. Iki beda kok nduk iki Mbah Klawar dagelan legendaris. Oh. Dhisik kulina nonton kasete aku. Iya pancen kondang tenan. Iya. Karo Mbak Uut Salsabila, Mbak Uut. Mbak Uut Salsabila. Iya. Mau Pak Lurah ngasih kaget ora kowe Mbak Uut dikira suara wong demo. Iya. Nah ya mulane to. Piye kanca-kanca yo dikira suara wong demo. Ya ning alhamdulillah mutus insyaallah diaspal yo. Iya, Mak. Yo kae pamundutan sing wis mlebu rene ya engko ben tak wacane mbaka siji. Iya. Iki aku tak ngedekno bintang tamu ya. Iki bengi iki wis sing gayeng apa? Jeruk Garut. Oh ya. Diwalik belok nek ngono. Heeh. Dibukani celuk. Heeh, buka celuk saron. Oh ya. Buka celuk buka saron. Mangga Mas Juang. Mangga Mbah Kelawar kalian Mbak Uut. Aduh toh, nah nyerak mriki kok njenengan iki. Sugeng dalu, sugeng dalu. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Lho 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 lho. Ampun waten. Wis salaman kok nganti sepuh panjenengan kok ya. Nggih, klentu no Mbah Klawar. Sing kedai sungkem niku Mas Dalang. Eh ora ngono lah, aku rene iki ya sing nganu ya kono. Sing dawuhi. Heeh, padha karo aku ning kene iki ngene karo kono, kono ku bendaraku saiki iki. Oh ngono. Nek nah, sesuk petuk ning dalan aja ngleling. Sesuk ya tuwa kene. Ya mboten ya nek ngeten iki kan ya nek ngeten iki wayahe kula dadi pemimpin utawa sing atasan mimpin pagelaran ngoten lho nek teng isor panggung ya wis lain lagi kula ya tetep bocah biasa ngoten. Ana dalang kok minger. Iki kok iso selonjor. Iya. Lah niku jenenge wong jagongan kan ya adu arep menghargai lawan bicara dadine madhep mriki. Lah iya gelem ngujo adu arep kok adu jangkrik barang mesti. Nggih, sugeng dalu Mbah Klawar. Sugeng dalu Mbah Tani. Pripun kabare? Nggih, pangestunipun nderek bingah. Nggih. Nderek mangayu bagya. Nggih. Menawi wedal menika pas utahipun Mbak Cange. Nggih. Ingkang kaping pinten? 16.
16 tahun. Ucapane napa njenengan kangge Mas dalange? Ucapan doanya apa? Nggih. Nderek bingan, nderek mangayu bagyo. Mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Murah rezeki. Amin. Lancar gek ngeberi kalih kanca-kanca seniman sak Gunung Kidul. Amin nggih. Ning kula nggih janji lalah sek niki lho kepethuk njenengan. Lah pripun? Kok ya peduli wong kaya ngene. Lho lah kula iki tak rasa-rasa nek nalika ning anu karang gemuk tak ancam mar tak santet ke terus saiki ninggali. Mboten ngaten Mbah, mboten ngaten nek kaya santet ngoten niku wis kula pasrah karo sing kuwasa wis. Perkara niku kan kula guman kula pasrah karo sing kuwasa. Nek ten karang gemuk kuwi awas nek arep anggere pentas atau ngajak-ngajak aku ndak tak santet. Ndakne pacane wedi. Kula niku ngubungi jenengan sangka mumet golek bintang tamu wis ora selo kabeh soal e. Oh, dadi kula niki timunmu kok godhong ipan to ibu tenan. Dadi sampean iki termasuk bintang tamu. Ngapa lho kok nesu ta? Lah tangane aku lek tekan kene iki gun kepepetan ta. Mboten pepetan. Ya iya nyak. Jenengan niku bintang tamu pilihan. Nah, kelih ngendika kula niku pun mumet golek anu kanca bintang tamu ge bintang tamu pilihan niki pilihan terakhir ngono lho dadi wis ora enek santai mawon Mbah ampun dumane mang ngomong nek kula niki rusukan ngoten mawon mboten kaya wah jenengan niku dagelan senior tenan cuk aku rasa ngono to Mbak iki pripun mboten sah do gugil lah resikane wong ganteng ya ngene iki sing dilus-lus kana ngono ya iyalah siapa takut oleh seragam nek cedak jenengan nak tadi ya wis tak lus-lus ngono lho iya kula nggih nderek bingan Mas Da selamat oh ya sebentar ya iya ada sebentar sedikit iya Mas oh iya duh wah ini kok repot-repot jenengan Mbak spesial untuk Mas Da yang berulang tahun ke 16 tahun waduh matur nuwun pokoknya niki namung sarono mawon ingkang baken kan doa yang terpenting kan doa matur semoga Mas Da selalu sehat amin selamat ulang tahun oke Mbak Lawa sek wah mriki niki lungo e sek baleni lungo e penyanyi iki piye to lo aku ke yo iso Mas Da ulang tahun tak kasih baket itu yo gur sarono wae sing penting doa ke jenengan arep nyaos siapa yang dalange iki aku ke ulang tahun iki penting lho iki mriki mbah kula sebule lah aku iki nggone sapa kok arep tak kake iki lho la iya ding oh ding nyanyi kok ya anda pengen jenengan pengen ngoten iku pengen ning ora nggawa aku isi mboten jenengan dhewe pengen engko tak caosi ya Mbah tenan wis tak siapke baket ngono nggo jenengan makasih ning isine nek gone Mas Da kan isine ada madu ada susu pun jenengan beda apa isine nggonku gawe baket isine sikat untu berbagai ukuran mesti ada anu sikat untu sing kawat ke lho sikat untu biasanya rak terbuat ngerek. Dari apa kaya plastik ngono sini kok lah iki yo kuwi seko kawat ngono kawat kan pas banget Oh saya kaya karo gerendo oh ketularan murongos kapok kan Mas tadi kok kok glaling. Neng terima kasih loh malam hari ini. Pasanganku luar biasa. Biasane nek iki kan jenengan iki ya pinter men le ngejak artis. Nggih, nggih neng niku. Artis apa jenenge? Iklannya loh. Iklan obat nyamuk. Lah, Domestos merongos. Nggih niki bintang iklane. merungosoke nek guru setahun kowe kon manak pindho aku sagu. Ya ning kuwi angel. Lah kok angel? Lah apa wis iso-iso? Nggo tak tamatke tahane dalange iku rada bejutu. Bejutu piye to? Andekne. Jenengan iki lho kok sak-sak. Ya tenan, lho kan wani-wanine ngeloki dalange. Ya men sing bayar aku panitia udu kono kena bayar aku. Eh, sing gawa aku lho. Lah wis lunas. Ye. Aduh mau kok ya tak gekke.
titipan sih kok Mas Yusuf Yohan ki. Matur nuwun Mbak Lawa. Iyalah sinden semono kae ngewaske aku do mesem ya iyalah. Aku tak gak jual mahal. Mesem ki apa tekne kesengsem apa piye? Ora sajae. Sajae iku ate ana menungso ya kaya ngono. Gumon kok ya kaya ngono. Te anggar urip. Langge. Niki mau. Sing apa pamun apa panyuwunan pepeling niki anten bawane cakepane niki. Oh nggih. Pokoke ingkang baken niki Mbah Klawor selain acara ulang tahun juga acara Kopdar nggih Mas ya. Kopdar. Kopi Darat Nasional. Wah, penggemar Mazda atau Mazda Galover. Saya juga terima kasih. Apa? Ulang tahun yang ke-1 ya? Pokoknya dikabari matur nuwun. Semakin solid, semakin maju, semakin Judek, kompak. Ini ngapa tau ini? Oh, lah gak mau jokin ku. Sebelum ke pamundutan ini boleh nyanyi yang lain ya? Boleh. Pelok barang lah ya, Mas. Oh, pelok barang. Nah, ini saking sinten tadi? Ya, aku kira iso moco nih, Jan. Alah kok ya. Om dadak tiga duit ngon kene. Ora aku. Aku mbiyen sekolah aku diwarai nulis kok ora warai maca. Lelagon kekudangan, Mbah. Aku gumun karo Mbah Klawor panjenengane iki Mbak Uut. Pripun Mbak Cang? Dhisik kula cilik nonton kaset kersak niku tetep ngoten niku posisine. Posisine napa? Ha niku. Tetep dawa ngoten niku. Mbak Cange. Nggih. Ampun sak-sake kalih kula nggih. Kula niki sakniki niki elek ning benjing tuanane kalih sampean kalih yoga-yoga niku bagus dhewe kula. Lah pripun? Lho nek jenengan kok para kanca yoga niku wajane entek kempot mboten kalap. Nah nggih. Ning nek kula nek untu kula entek demes. Kowe ora bakal entek ya, Mbah. Ora bakal entek. Cep apik kae. Esuk nek kon wedok sinden-sinden ya di wih aku ya sudi. Oh. Jual mahal ya. Ya mu ya. Ya. Mangga Mbak Uun nggih. Tak lela. Iki ana swara kene iki anggo madang ora kanggo lawuh wis temlo. Kok iso? Swara ngene iki ya nek tips dan triknya lho. Ngerti ra mbiyen? Sampai nek ngopo? Ora salinggo gak ayo ngancani kula ngadeg kok malah arep linggo iki piye? Bintang tamu rong yuto kok linggo. Heeh, rong yuto kok engko kon ninggal ndase ning kene ya. Ya ora kok ya. Niki lagu kekudangan. Ketok-etoke iki ya awake dhewe wong tuane Mazda, ngono lho. Aku ibuke kek sampean bapake ngono. Trimo ra, Dik? Wah, kebagusan nek kula terlalu bagus nek. Ketok-etoke kene bapakne, kene ibune. Ning nek anu nek tenanan ya gak ya anak-anak sik. Heh, lha men ono. Malah. Kok lho ya. Iya. Cep menang anak kuca. Ini gak kaya apa loh weng. Ini bapak aneh men ambil berwibawan. Bapak aneh men duit kewibawaan. Mbak bayem ngono loh bayem. Jujur. Kan muni bayem kok gak ijo-ijo. Paloh kluwe. Bang gedang. Apem? Serabi. Iya, padha serabi kok no lerono. Sing penting intine kok. Ibu lagi umbah-umbah. Neng aneng kali. Neng anu, Mbak. Neng jenengan ampun ngece nuwun sewu amit sewu piyantun ingkang kados mekaten. Ora ya Mas, lha piye ta? Wong liya iso muni M ora nyentuh kebi kedua bibire nek beliau saged. Ri Mbah M. Mbah, jangan kon ngendika huruf M. M. M.
M. Entam bayi sikir siji. Pada intine. Walah, ya rekoso mena. Mbok no mingkem semenit ngono rasane piye, Mbah? Oh, semenit kok piye tau 3 detik kok rasane ku senut-senut kaya udanak jedot. Bareng tak ngake ya piyah. Mulane. Kati kaya apa? Mulane nek kon ngopo-ngopo ki ora fokus, Mbah. Kati wangon mukamu nyawang ra iku gumun temen ta kok. Rasane nepsir karo aku. Enggak mau dong. Neng malah ayo sa. Nyangking papa karo bro. Ber. Ngeko. Eko kok ngon ngarep. Eko ki sing mburi. Wala ngeko ke anu disiki tek no. Jep meneng sun lela. Langgamel nela lidung mawon nggih. Oh nggih, nela lidung. Ning ya kowe aku lak ronda lali. Ya dikancani. Panela tak lela. Ki anu Mbah. Nggih pripun Mbak Sange? Tekan kuwi mau. Iki tak pilangkanane wae piye? Nggih, jujur ora tak tutup-tutupi awak kuwi kesel nan iki. Piye? Kok meng di? Eh Mbah. Siap sedia. Iso maca. Ya mbok ngomong. Niki sing bawa kula. Nggih. Kula pilangkanane kali Mbak. Oh, nggih. Iki ngene gandeng. Awakku kesel kula niku urung kober turu. Kayak jenengan genteni kula nglimbuk cangik ngono piye? Oh, kon genteni dalang. Lah anggere danane kabeh kene sik. Weh, gampang nek kuwi. Anggere moko semene jembare. Anggere jenengan kersa mriki mawon wis to.
Eh mboten mawon. Lah pripun? Dene mangkono malah dibenturi wong sak akeh. Wah, ya ora kok. Lah nyekel burung tahu kok. Lah niki ning gregeli lho nek nyekel mboten sak rasa ya, Mbak. Nek nyekel wayang gregeline nek nyekel liyane mun cek rumah sakit ya gegeh. Ayo sing didhep wayang, sing dicekel liyane. Heeh. Lah iki kok saweran semene iki kok nggon jenengan kabeh wae. Piye kersa ora? Aku kesel nane, Mbak. Eh rampura nopo. Kene ya ora tekan kene ya engko ra ya do ilang karepe dhewe. Ya wis ora apa-apa. Kok iki kajeng enten apa? Nggih. Niki wau sing pepeling niki wau asine janjane kan dhisikke. Oh ngaten. Heeh, kan dhisikke. Terus niki ajeng kalih sinten sing Derek mawon. Nggih. Niki ben kalih Mega mawon pripun. Nggih, monggo. Heeh. Ayo sepati kanca-kanca. Sugeng dalu Dek Mega. Sugeng dalu Mas Yusuf. Cie ulang tahun. Yo ben. Aku sing lair aku. Iki isin ora nggawa kado kowe Mbak ya. Ya ora iku kadone spesial sana. Boleh nyapa gari cie. Isin yo sampean kuwi ya to ora nggawa. Menggo dingklek. Sinden ngemau. Wih. Entar iki wes. Apa? Ngadeg kok sebelah pun ngadeg niki. Lah niku wes mau pun ngadeg nek ampun. Kan ngadeg. Lah wong wah kulo takon ngenteni delok ora gelem. Jane jenengan iki tak penakke. Engko nek kene jenengan iki mung nyaut. Oh, wis kulo sing tak ndagel wis ora apa-apa. As, engko malah. Iso. Malah penontonnya bubar engko. Lah iso aku mulih ora nggawa ndas malah. Oleh aku ora raup meng ngraupi apa. Nek yo malah apik lho Pak, rasa nggo ndas. Apik ku nek wong wedok arek ora duwe sirah ki raup ya biasa. Lah nek piyai kaku? Kerupuk lah nek aku ya kak. Nek wong lanang arek kepiye to? Kebangetan. Gur saji. Nah, iki ana pepeleng iki cakepane ini. Nggih, niki sik minangkan iki lak kalih jenengan ta. Wah, kowe wae. Oh, aku. Aku kesel aku larenan. Ayo bintang tamuku sinten sing ndawuhi supados lenggah, monggo jumeneng. Duh, lah iki cara panganan tak lu diogrok-ogrok neng. Neng gulu iki. Nggih. Sampeyan entuk lungguh neng. Ora, kok tak ngadeg. Iya toh anu nih bawane tandang kulo cakepane kowe heeh wajib kok wacane gak sing suara ya sing kepe sepisanan kuwi iki wajib syukur perungu mering Gusti Kang Maha Agung Kang ambabar endah edine klekung sik tepuk tangan nggih pun mengke ndak iber apa gentenan mbah wong papan olah rasa wis wis gentenan Mega kula moh duange soalnya nyumber tangan iki. Neng niki orang ngecas lho Mbak Cange. Non. Niki sing dijenengke air keluar berlahan-lahan. Oh maksudnya berlahan-lahan. Droplet maksudnya. Wah dene kok nyetake ngueh. Niki kena nggo tombo rumah. Yo. Sinau betaya.
aku tak pepek sebelum dari sampai kono. Ya iya. Berapa aja aku neng kene. Ngemulon jenengan kene anu aja sing apik-apik ngono ndak. Kalah. Wong jenengan ki suwantene sae kok. Lan uga ana papan wisata. Iki cekel ndakane klomo. Ada di didisi aku. Aku disiki. Terus nesu Mbah Mbok anu Mbah, nuwun sewu Mbah Hamid. Jenengan ki dadi bintang tamu ndagel ngono ku nganggo topeng ngono ku ora sumu apa piye mbok dicepet topenge. Topeng pripun to? Ngendikane dalange jalan ki nganggo topeng. Piye Mbah? Iki jane dalange ya kutruk biangane to. Lah piye ta? Iki dede topeng niki. Rai kula iki kaya keten iki. Ning nek wayang wae ora repot Mbak Jange. Nek dadi cakil ku ora usah dadak golek dicrorengi bareng ora wis langsung. Lah ning nek cakil ki sing anu sing ngisor kok iya. Darekane ya dileh hotel. Ning seneng lho nek pomo dadi bojone Mbah Klawor. Lah pripun? Aku arep mimik sprit kae mbuka no langsung gur langsung tak tepak. Heeh. Botol iki ora usah angel-angel golek bukaan. Langsung tak duwe watak bojo ngene iki kapan ora iso meteng wis. Ya men, sing penting sa anak-anak kowe kok. Ekonomi wis katon tumata. Nina nina. Apa? Endi? Kelompok ternak bisa dadi sarana. Ya. Nambah penghasilan. Ana wong sing ra iso dawa. Lah pendek. Ayo di pinangkane. Iya. Yeah.
Lah ngapa ora fokus? Niki niku lagune Mas Dayu Cup. Oh iya. Senis bawene kok ket mau gonjeng. Alah. Kok ket mau ra genah jebul lagune. Ya aku ki. Jebulane lagune jebulane. Pripun Mas? Kesel tenan apa piye? Oh iya. Ya kowe sik nyanyi aku sik ndalang. Ya ora apa-apa. Nek gelem lho. Iya. Iki mau wis dipinangkani pepeling saking niki sederek Mas Daga. Apa iki? Tak aci. Foto waktu kita kejungkel itu. Wah. Cie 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 cie. Nah, iki seneng ki kejungkel we. Romantis ya, Pak. Wes aku lagi kesandung pilih kok. Apa yo? Aku kesandung pilih ngelok kayak matamu. Eh ya ora ya. Bojoku kuwi jan dilalah. Apa ya lumrah no ngekke kok. Ya. Ya, lha wong kale lenggah kok piye? Yo, nih baleni karo wae ngene kan. Ya ben ayo awake dhewe ndelok wae. Baleni. Piye iki? Iringi apa? Mriki Kang Mas Kakang sayang. Iya, sayang. Makasih. Si Salim. Gograk. Lah iki tak templekke ning tembok. Ngapa, Mbah? Nggih, matur suwun. Mbakmu. Apa, Pakmu? Lho, ganti tangan. Aku ki ya ulang tahun lho. Iya, lho ganti tangan. Mah ya wis. Urung ditambani ya. Dikai kaya ngono kae. Oh, iki eseso. Kembang ngono lho, bunga, kembang, kembang wangi, kembang mawar ngono. Ora sesuk ngesuk ki tak nehi kembang gaceng mong. Penting kembang pokoke. Kembang rawe. Lah iki jane urung takon lungo. Iki mergo ana amundutan iki mau wis transfer 1 juta. Aduh, ha kek iki kudu dipinangkani. Teng rekeninge sinten? Oh, aku. Wah. Dari Mas Jaga Lover yang ada di Pontianak, biarpun Bapak Sutoyo SH Denok Diblong Flora, Katur Mazda, selamat ulang tahun yang ke-16. Semoga sehat selalu dan sukses. Amin. Amin. Terima kasih kepada seluruh anggota Ansor Laras dan krunya. Anggota yang telah membantu terselenggaranya acara HUT Mazda Galovers yang ke-1. Ugi terima kasih kepada pengurus Mazda Galovers Pusat, Om Tato Pak Usadiwo, Bapak Haji Rukito, Mas Tardi, Mas Syahrul, dan semua anggota Mazda Galovers karena kekompakan bisa mengadakan acara ini. Minta lagu Ngujiwat dibawani Mbak Mega untuk mengingatkan pertama kali Mas Da ketemu Mbak Mega tanggal 7 Juli 2022 ya iki dibawani. Terus mengke pas goro-goro minta rujak jeruk sawer 1 juta kuwi. Wah. Nggih niku saking Pak Sutoyo. Kurang piye. Nambe sakit nggih Mas. Heeh. Nggih mugi-mugi nggal dangan Pak. Amin. Nggih. Arto pinangkane sisan? Nggih manut kemawon. Heeh karo Mbak Uut karo Simbah. Nggih. Anjeh. Mbok kaya Mas Dal lho pertama kali ketemu di mana? Di Ngrombo. Di Ngrombo. Kita pertama kali ketemu di kuburan itu lho Pak waktu itu. Kate ya pertama kali, yang keduanya kan kita bersama kan jegur kalen tuh, Dek. Kok terus jegur kalen? Romantis aku iri. Iya, waktu kita makan bakso, Jok. Kamu ndulang aku baksonya, iya. Pas aku ndulang kamu sambelnya. Iya, itu. Saya ingat. Sampai tebirit-birit saya. Birit-birit. Iya. Lagunya spesial yang nyanyi Mbak Mega. Iya. Kamar. Ngujiwat. Oh. Enak kembaran nih. Nah, aku di kembaran terang nih gini. Ayo. Duh nih Mas Mos. Duh nimas mostika Neng wae. Ngopo ngguyu e? Peru kok. Peru. Ora ado digodani kanca-kanca. Neng.
Ini ngapa tau ki? Mr. Bean. Mr. Bean ya. Kayo kae sing sikatane ning mobil karo mangkatku yo kae. Ades ning mobil karo mangkat. Dadi apa dipiyok ngono kena wong agek jengkeng ngono piyok dikira telek manuk kon lho. Kanggo jiwa malah medeni bocah lho. Kayak suaramu apik. Lah pripun? Ora ndindil-ndindil tenan kok. Ya nek cewek kan mboten to. Lah nek tenan ana kala menjinge lah ora curiga nek. Gile, wiwi wedok tenan apa udu. Nyos 10.000. Man as marah. Dadi patung. Dadi kupala kupali. Ngrungokke sing nyanyi ya. Nirna kelu. Pripun, Mbah? Wah, guru watuke kok dimik lho. Jan wong tuaku wis watuk anggere rungu. Alus-alus wong ngono kuwi. Napas teko. Tresnaku. Tresnaku sundalwi. Jiwati yen nang geke
no, sing ngrebab nyingkur wayangan. Kacan kabeh wae ya Dik layange iki kok. Aku ta. Lah yo kowe wae. Oh iya. Aku wis bagian iki wae lakon iki wae. Sajake wis sayah biyen. Wis iruh tulisan wis. Mbuh tulisan apa dasare iki yo pisanan aku tangi esuk mau niku Mbak. Yeah. Biasane tangine jam 12 iki mau tangi jam 4. Lah ngopo kok tangi esuk? Oh mlebu sekolah niki wae. Ha ya wis wajibe ya Mas Da. Oh,
diwaca sih kowe. Kabue. Ya penak Mbah Klawer. Lah iya karo Mbah Klawer karo Mbah. Bacange. Ayo, Dik. Nuwun sewu saderengipun maos menika. Kula wingi kula pinanggih Biantun Jakarta. Nggih. Kepengin mirsani Ki Dalang Yusuf sak menika. Sampun rawuh menika saking si terep petugas kebakaran si. Nuwun nggih. Bapak Supardi CS petugas pemadam kebakaran. Pemadam kebakaran. Aku tuh tambahi pemadam petugas kebakaran. Lek Pak nganggo pemadam aku mau. Iya nganggo, ora nganggo. Bene tak batin kok ya. Kok dibatin. Nggih, iya nggih pripun. Niki wau nggih. Pokoke pesen setunggal lagu. Nggih. Mangke pun pinangkani. Napa niku, Mbah? Wau sambel nopo kan bawani ngaten sambel nopo nah sambel kemangi sambel nopo sambel bawang apa sambel pecel sambel kemangi nggih sambel pecel nggih diwaca di Mbah sik cilik sik heeh sik cilik sik engko gedhe heeh nangke cilik sik engko ora gek gedhe heeh wah undakku ku ya ora latu latu la iki ana neh iki. Nggih. Assalam. Ya. Sapa sik iki sapa? Aku sik sing wong tuwa. Dane Ang Wirung Mudawa. Jaiman Sambirjo nyuwun gendeng, gending. Tiwul Gunung Kidul. Oh nggih. Kula iki piye iki? Lampu. Nggih. Nyuwun duet kalian. Duet kalian kula. Kula. Mbah Kakung. Watu sigar. Watu sigar. Nggih. Watu sigar. Terus napa mele? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Dan. Waalaikumsalam. Kami perwakilan apa iki? Mbah. Perwakilan RT. Minta lagu satu. Mujiwa tadi sudah Mbak Mega nggih. Dua Memanikmu Mbak Niken. Nggih. Buat Mas Daga Lovers Indonesia selamat hari ulang tahun ke 61 lagu kelingan kamu diwalek 16 lagu kelingan Mas Da terus. Oh iya aku ya dan ke Darnas 7 Juli 2023 semoga kompak selalu sama Mas Da. Amin. Oke terus liane ne oke niki dadi ati ngoten niku tulisane. Oh dadi ati nyuwun dadi ati ya. Dari Mbak Fani Mas Daga Lovers 500.000 gitu ya, toko berkah Sambi Pitu Gunung Kidul dan okay. Mbak Sumini anggota Mas Daga Lovers Kalideres Jakarta Barat 300.000 nyuwun mujiwa duet Mega Mazda matur sembah nuwun. Ampun sesuk meleh. Kepada Ki Dalang Yusuf selamat dari ulang tahun semoga tetap eksis dan sehat selalu. Amin. Amin. Yeah. Saya minta gending. Nggih. Okay. Podang kuning. Yeah. Lali janjini. Terima kasih atas bawah. Kok bawah layanannya gending ini. Oh iya, terima kasih. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari penggemar wayang. Yeah. Pak Trimo. Yeah. Pratomo. Yeah. Bapak Purworejo. Nggih. Dusun. Oh, Dusun Purworejo. Purworejo. Kecamatan Ngawen. Ngaudu. Napa? Ki ngendi? Nguntara Nadi. Nguntara Nadi. Waduh, Kabupaten Magetan, Jatim. Nggih. Saya Pak Wagio, saya Megading. Dari Magelang, penggemar Mazda minta lagu Gubuk Asmara buat masyarakat Turi Ngelorjo, terima kasih. Nggih. Turi kono kuwi Ngelorjo ngono kuwi. Mati niku, Mbak. Heeh. Heeh, entek batune dices. Iya sih saka Jakarta. Nggih. Nggih, kula pinangkani Pak Pardi CS yang dari Citerep. Nggih. Citerep. Si Citerep sambel kemangi. Iso, muni Citerep iso, Mbak. Citerep. Oh iya. Sampun nggih, sayang. Oke, sayang. Kelo bawanane slendro. Oh nggih, siap. Mau aku percaya Mbah Klawer kuwi suarane apik. Wah, kula nyuarani bojo kula ya purik tenan. Lah mulane. Saking apike suarane iku. Heeh, ning raine dadi mlenyor kok ngene iki. Awika tine
Wah anyar iki bawane. Wigatine. Heeh. Dandang kula. Ingat ya lupo niki. Kumpul warga para kanca budaya. Tak tutupane. Ana sing ngelokke biarah nek kaya gua. Gua langse. Atur syukur mring Gusti ne. Pak, ini didelok saka ngiringan ya parah kok. Wah, apik menan saka bumi. Saka ngiringan ki lho. Aja didelok saka ngiringan wis kaya ora kalap-kalap. Offset tenan. Offset ngono. Mana gere ora lunga saka ratan. Saka mburi apik. Iya. Ulang taun ki dalang Yusuf 16 tahun ing ari niki. Pena-pena sambe kala panjang yuswa nipun kumebyaring karyantika ing kukuban Gunung Kidul Handayani sumeduling muti ora. Wah, tepuk tangan untuk Ki Dalang Yusuf. Matur sembah nuwun Mbak Kelawar ya. Ya. Ayo tak nambahi mesti iki mau. Heh. Nambahi mesti. Ora tak kon nambahi. Ora. Anu gur tak kon ulung-ulung meneh. Lanjutke napa niki? Sambel kemangi. Sambel kemangi. Oh iya. Pak Parti. Nggih, siap. Yang dari Citer. Oke. Oh no.
Keluarga Jakarta. Matur nuwun kene keluarga yang dari Citerep Sambel Kemangi. Nggih. Pokoke muga-muga acara iki membawa berkah ya, Mbah. Amin. Sedayanipun kagem ingkang mirsani ugi. Terus sing dodol-dodol nika ya. Laris manis. Laris manis niki kae cetho wis anu laris banget lan tek pisan. Aku liwat resik. Ijek nak. Heh? Ijek. Isik sik dodol. Wonten menapa malih niki Mas Dah? Niki wau yang apa di Wolong Gunung Kidul Pak E. Nggih. Nggih, kersane duet sinten sing dipilih menan nak, Mbak? Nomor 3 Jirolu. Mbak Okta. Bisa milih sing lumayan. Lah kan usume kaya ngene adem-adem ki sing demenake ki ya kaya Mbak Okta ngene iki. Iya, ngono ki jan. Lah sampean ngene ki alah yuh. Malah gur kaya tengkleng nek digawean. Alah gur kaya anu. Balungan ya, Bu. Aja. Monggo Pak Di. Enggak. Enggak Mbak Okta Jumeno Mbak Okta. Jaiman, piye? Jaiman. Jaiman. Wis ora diolangane kok aja cedak-cedak. Ora oleh cedak-cedak aku. Lah ngopo kok aku ora oleh cedak-cedak lho Kang Mas, aku ki wis kangen banget lho. Iki ki nek cedak karo aku kowe iso piye ya? Mendem. Eh, mendem. Wis ora ana olangane glo tak tutupi tangan glo. Bapak iki nganu. Rowos. Mas Dah. Eh? Bapak ini kok metik? Metik piye? Tanpa gigi. Woi. Malahan kok mengarek ngegas kok ya Pak ya. Langgeh. Nggih, menika Bapak sinten? Kenalan sik. Kula Bapak Jaiman saking Watu Sigar, saking Sambirjo Watu Sigar ngewen. Oh, nggih, kula Okta. Nggih. Nggih. Lah kula nyawang rai jenengan kok. Pripun? Kok milih kula niku pripun to? Kula niku ketoke ndodok. Wow niku. Nggih. Janjane ketoke ndodok ning ngadeg. Si. Napane niku bapakne lak ndodok to? Teng andhak. Nggih. Ning kok ngadeg. Lho, lah kok ndodok ning ngadeg niku pripun nggih Bapak Ibu? Lha lucu niku wau. Lucu. Sapa wonge to sing ora. Tembangipun ajeng kenalan kali Pak Yusuf niki. Nggih, Watu Sigar wae. Tenang. Anu badhe nembang menapa Pak? Nembang menapa? Diwol Gunung Kidul. Oh nggih. Wes senengane diwol. Kula ngepek nggih, Pak. Kula mboten apal. Oh yo mboten napa-napa. Ora apa-apa, Ayo Mas Juang. Bersama drame Mas Siwat. Tak pikir kowe wis lali Mas. Karo aku wong gunung kidul eleng-eleng panggonane dhuwur rata ngayo sesame kanthok kondang kabeh lan siwul watu lintang opo ku kapur Sampai
Aku turu mesti tom-tomen. Waduh, tom-tomen kula ta? Ah, wong kok iso mungup-mungup kaya ngono to. Bayangin no. Napane sing mungup-mungup? Wah, ora kena di ijarke meneh. Matur nuwun nggih Mas Dijo. Siap, matur nuwun nggih niki. Ayo bintang tamuku ayo doan ayo. Ayo. Berarti kuwi asik utuh ayo. Ayo. Ayo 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 ayo. 1 Tiwal gunung kidul. Ayo, cara muluk. Ayo. Aku ya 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 ya. Nek kaya ngeploki apa to kuwi? Malah malah kaya ngeploki munyok. Hai niki ngeten, Mbah. Nggih, pripun Mbak Cangik? Pinten melih sing dereng kapinangkan? Podang kuning. Nggih, ji. Kenten podang kuning. Podang kuning. Terus napa wae? Lali janjine. Memanikmu nggih wonten. Memanikmu. Ayo diurutke podang kuning, Mbak Via. Ya. Lah iki sinden gendro iki ya. Heeh. Heeh. Ayo, podang kuning, Mbak. Ayo, ayo. Wah, cakil. Ayo. Gendalu Mbak Via. Gendalu Mbak. Kok ngendikane Mas Danjran sinden gento niku pripun? Wah kuwi sapa-sapa diwaneni kok. Niki nek sinden gento aku melu ngrombong aku. Lah, melu ngrombong gento aku. Nggih mriki, mboten napa-napa. Kula bolone jenengan. Ayo. Tetwau ki mesakake kula ki kalih jenengan ki. Ayo. Kok ya iso-isone dunekke mrongos wae baguse kaya ngene kok. Isa-isane merongos iki sebelah ngendi? Nah, mbok coba. Lah iki ya setate jan ora gur nyentok, ngejo, ngoblok-oblok.
Mosok kaya ngene diuleke bagus ngono ora. Lah kula iki balone jenengan lho. Jenengan iki kula ketua ulak nyawang jenengan to. Alah bagus e kae Mbah Klawor. Berarti menurut jenengan iki Mbah Klawor ora merongos, ndak? Mboten ki. Oh iya. Iki nek aku duwe bojo kon iki cetorong dino aku wis modar iki. Lah pripun? Lah kok piye? Semarah, sawang ngingi. Kewes. Ayo. Sudek aku. Ah iya. Dia bagus buat kalian yang enak enak. Ya, sugeng dalu Mbak Fia. Sugeng dalu, Mas. Mas Dalan. Ah, iki ngejak yang direp-rep yang party, ulang tahun party. Ulang tahun ya. Selamat ulang tahun ya, Bro ya. Matur nuwun, Bro ya. Moga-moga panjang umur. Amin. Amin. Semoga panjang umur, diberikan amin. Kesehatan. Amin. Sing kebahagiaan. Kepiye kuwi? Sing dijongko kesehatan kuwi. Oh, lha nggih. Panjang umur, kesehatan, kebahagiaan. Amin. Kebahagiaan, kesuksesan, mudah-mudahan tambah sukses. Iki kidho ngucapke kono halo, Bro. Selamat malam, Des. Terus selamat malam Dap. Ku lha ya padha wae ya cocok rek gentuh. Pripun? Aku nek karo gentuh kene kok niki ya gelem aku. Gelem apa? Gelem ngrombong. Lah dikempet pisan semaput. Ayo malahane kok ya. Turun kula kempet, Mbah. Kula kempet. Wah aja tok kempet lah kempito ku ora kena lah gur latu latu. Ora dadi tape malah. Ayo. Nggih Mas Dalang, napa niki wau? Lali janjinya para podang kuning. Manut? Oh ya, sing pelok sih. Iki mau wis bar selindro di anu neng. Oh nggih. Berarti di, napa? Lali janjinya di bawah nih. Oh. Sinten mau saya nyuwun mas? Eh? Sinten saya nyuwun? Niku tulisan. Niku sinten niku wau. Lah uke men ki layange ki. Sing iki lho, sing iki lho. Assalamualaikum. Nah, sederek saking Magetan. Enggak ngerasakan. Oh, nggih. Saking Magetan Jawa Timur, waduh iki Mbah. Kok pacane? Oh, lah saka sapa ya? Nika lho. Ora maca saja. Maca ya, Mbah. Saking Jawa Timur, saking Jawa Timur. Nggih, heeh. Penggemare Mas Dalang niku kathah nggih, tebih-tebih. Lah, nggih. Wah, ayo Bro, kayak di bawah nih Bro. Dino Minggu ngono Bro. Yo. Ayo. Dino Minggu. Mbah, nek ngene iki ora kok rawani lho. Nyedak Mbak Via kono lho, Mbah. Kang Dek. Ganti. Gekel Pak, bergetar. Iki akhir gekel ngene iki adate cek nguyuh ora krasa aku. Kok sik digoceki ngon kene iki goceki apa iki? Eh, lek tenan ora nek goceki ya malah gocek ana. Kepiye iki lho? Nanti kaya ana sing digoceki kon goceki kancane. Ya goceki dilokake mbro kon goceki ora gelem. Tarane aku gelem goceki ya alhamdulillah. Ya bersyukur kaya. Ah, prak ngono kok ngrusak. Iso ora muleh. Tuwas kecelik Mas ora enek sing digoceki. Tinamane ngaya ben nyambi. Hah? Nyambi napa? Eh, dia nyambi mikir arah anu ki ngakokke. Ngakokke. Takon iki. Ya. Pengen. Asprek. Apa? Maya
napa Mbak? Utangan. Pinjaman. Lah nyawange rene lho. Alasan ngander-ander angan dukor aku wes ora. Jane kowe neng ati kelakanku iki genti Mbah. Kula tak nyoba ngrasake tengah. Ah, menanget. Ora apa-apa, tengah kok ora nek kelelep. Kok jero ngono. Ning nek aku nang tengah ya kelelep sajak. Lah.
Lah awakku gur cilik dadi watu teneng tengah gur bles ora ketara. Aku nang pinggir pokoke aku. Nggih. Jan-jane kowe nek kalakanku matur nuwun Mbah. Niki ngeten Mbah. Nggih. Niki kula tak nerusi lakon, wong lakone wis dawa, isih dawa kaya iki mongko wis setengah siji Mbah. Iki oh. Iki tak aku nyoba ngramu balungan dhewe iki engko dadi ora nek ora dadi ya wis. Oh, nggih, nggih. Coba tak cobane matur nuwun. Nggih, ingkang bakan sugeng makarya nggih. Matur sembah nuwun. Sedaya mawon sugeng panggihan wonten kalau dengan sane. Mbok menawi kula marasowan saestu wonten tingkah laku munomuni tindak tanduk ingkang kira ngetrepi dateng swasana wonten ing dalu menika kula namung ngaturaken waduk Gajah Mungkur ing Wonogiri mbok menawi wonten kelatuke ngatur nyuwun agunging samudra pangaksami. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Pokoknya kula nggih ngapunten kladuke ngatur kula ngasih ngelokne jenengan wae nuwun sewu kaya kurgojek kaya men. Wah, mboten napa-napa. Kula malah remen lah nyoto. Nimbangane dibatin ning dijalan ning mburi malah teng ngarepan ngeten iki. Ha nggih. Matur nuwun ayo. Matur nuwun. Matur nuwun nderekaken. Nggih. Walike slendro wae Mas ya. Ayo budal, Nduk. Ayo Mak kaya biasane. Iya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi. Ki Sena Nugraha wae laruhi. Ki Sutono Hadi Sugito wae laruhi. Ki Sukaca Gandha Carita wae laruhi para pundhen dalang sak nuswantar Al-Fatihah. Ayo Nduk diteruske. Ya. Kae rantak-rantak lakune. Para wadya bala. Ya. Lima bae Mas. Ya. Sing rada kepenak. Ya. Sorote pandam sumuluh. Madangi jroning pasarean. Nani wadon ora muramu kalingan ngangangan sang tiah. Sang tiah manah enggong. Sumungkam kuling sang kakung mangrarapa babuhe maneman ridho mawur mangawur awur-awurahan pengarane ngajoret wong nek karo kangsa tetekat ya botul wong ora pancri teng durengga pesthi ora ketak ingkang pung Ding, ding, ding.
lawang racang racang iris iris kawulara raje ruje au arek kena semen wah kudu ngono kowe ya tan kendang sah ce cawis mu kita dia cempi rucae kena jaru-jaru lah kok nganggu gereng barang sing penting tibane siji waya cari gawe nang laya lambah lambah kula Jawa lambah rawi bosing tenan to reng wis ngriyane iku sing selawake wis ha iya iki tenang keselenan gitu iya ora suwe latreng ki mas bapakne dole wus teko Oh,
diaturke, Truk. Iya. Pamundutan saka Bapak Sutoyo. Iya. Wis dipinangkani. Iki pokoknya aku nembang dhewe wae. Iya, ora apa-apa. Iya. Coba, Mas. Iki mau wis bareng-bareng jenang kula aku tak genti saiki nembang pelok barang. Eh, rujak jeruk iki sing arep tak tembange akeh jenang gula wah lali. Mau wis rujak jeruk saiki arep nembang jenang gula. Melok barang. Dindingi Mas bawane. Kekarane wong akrami. Tutup anda tutup rupa wah adik to cengkok ayo ben to cengkok bebas ya amung ngati pawit ke lagu senengane karemenane almarhum Ki Seno. Heeh, mulane yo awake dhewe iki yo kudu tansah ndongake panjenengane muga-muga tansah tentrem ing alam kelanggengane. Heeh, yo luput pisan. Luput pisan. Kenopi san yang gampang luwe gampang yen angel sik ning semute angel ka langkung tan kenote numbas harto ya sapa sing nembang aku dhewe kowe ya aku seneng lagu iki nang omah sok karaokean YouTube kae lho wah ya akustik nang kamar dhewe udan-udan wah enake hawane jeneng kula kowe aja lali marang aku cahayu susah sapa sing ngancani dek samono koe tetap setya sarta tetap tresno cahayu wah
lele penak terus penak. Amane ya. Nek ya niki tembange sing alus-alus ngene iki. Ayo, cocok aku cocok ya. Aku sing biasane senengane dangdutane iki seneng aku langgam oh ya. Terus ke terus ya. Apa kowe pancen ra kelingan jamane dek biyen bocah ayu kowe janji siji meneh bunga susah podo dilakoni jerumen lagu apa kedung ayo iki penghayatan kaya oh ngono to iya iki berdasarkan pengalamane sing ngripta lagu oh ngono ya ora pengalamanmu ora aja ngasi sing ngono kuwi ayo sing langgeng terus aja piye telek ayo ora sadin ngake kuwi ya siwak e kok. Ayo ora apa-apa. Apa kowe pancen ora kelingan jamane dek biyen dok cahayu kowe janji bunga susah podo dilakoni weh siapa kaya itu? Biasa Bayu Tabung wah
estak nae ya kae can multi talent ayo mane kae luar biasa lo kae ya le nek biola apik ya ngrebab ya wah marai ngantuk iki aku ngantuk mau iki jane iki aku nglentruk ngene iki ora mergo aku kesel ki ora ning ngrungo kerbapane kuwi lho ayo iya to yo meng nek saranku ki karo bapak mbokne iki kuwi kok aja diweki pakan kerupuk wong maneman suarane ayo ayo aku tak nembang ngene to oh ya diwalik pelok sing sijine ya iki karyane almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono oh ya favoritku ya angenteni nah iya to mulane kuwi tindinge mas langsung ke bayi tak golek kepean sih aku rada lali ya iki ono lagu senengane yo lali. Oh ya matur nuwun. Heeh. Kowe iki tak anteni, kudu ngenteni, hei. Ngenteni. Endi? Iki lho. Aku ngenteni to kamu kleru iki. Ngenteni timbule sisa lha iku beda. Endi? Ora ngono. Ngene-ngene endi sing bener? Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni modune wahyu janji moten sasu mimpen jroning kalbu aku sumo babu tak jaluk citra janji amung sira wong ayu kang marati amung sira dadi ati rena wengi aku tansah ngenteni muka muka tetep potan sasu sing nembang iki kakung ah diganti dinok ya ora apa-apa ya wong iki sing misal iki sing nembang semplok perumpamane jadi kan dhek seneng wong lenang ya karepmu ya tak ngombe sik ben rasrek urip ya perlu ngombe ya jare urip mampir ngombe ya mula siwak kuwi dipol-polke le to ngombe aku ora judul awakku kledang kledang kae teko pranyata janjine katan citra kaleng elit walot bisa saupama apa nih
wis aku wi latihan tembang ngene iki wae ora masalah. Iki jeneng kula cakepane ana. Iya, komplit. Sinebut pahlawan putri. Iki dipeloke apik. Ya kowe wae ora apa-apa, jajal tak bawane. Weh, kowe bagi aku. Ya tak ngrungokke le. Jajal pas laras ora. Weh, pas wae aku iki. Cilik aku kuwi nyocok-nyocoke. Anu wae slendro wae. Belok barang gaya. Sinebut. Wae. Kau datang ke gua, awak tengku ke kebek tenan orang. Se. Jiji rawa, tenan ni aku masuk angin ni kira. Sinebut pahlawan putri. Mbok suaramu ki sing apik. Dasare suarane ngene iki ra bening kaya suaramu, ra bening kaya suarane Petro. Ya. Terima-terima ya. Sri Huneng. Mustika Tuban. Ora angel to. Musi iki dasare iki jane iki cah infeksi larasan gamelan. Putra Kanjeng, Putra Kanjeng. Sura, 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 susu susu, susu susu. Ra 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 ra. Ra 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 sura sura judek anganu cahku iki wis kon dadi bidan nang puskesmas wae kono kuwi kan ora usah bawa weh isa kene sura isa ta ora ketang luke ngarep elek iya la weh antep ngono antep wong ora turu pirang-pirang bengi iya do oh yeah weh arep ngeben apa arep bawa ta takon dok prenggung dwacana kara Babela, Babela, ngisar ngisar. Ah, ora tekan e. Babela, Babela. Wirat Mohaya. Sepira orang? Babela wirat ma iya babela wirat ma iya wah lambene jan ora iki ora lambene pita suarane nek lambene mono apik nyatane iki cangkemku ya jembar suarane ya lumayan kok ya wis aku wae ra tan wurung Sri Huning gugur tan wurung Sri Huning bubur gugur gugur tadi tadi kusumaning kusumaning bangsa malah kaya wong masuk angin aku masuk angin bangsa tunjung mandrate lambene ra
besok awan neng oma wis ora krasa dicakepan iki lapo tresno lan sebaya pati marang Raden Wiratmaja tenan. Nah, yo saiki apa nek iki reng anu iki kadung tresno iki wis rong rampung kok. Bodho ra wo yo dirampung kok se Sri Gunting. Ayo. Ras
sing ngono kae. Kancane genjeh. Lah iya. Apa le arepan? Ki anu ki wangsalan tawas pito. Wiki ki apa wiki? Wah, gendeng iki wong krawitan padake. Wiki senengane kok aneh-aneh ora. Goleki tembang-tembange. Heeh, tembang-tembang ning halaman ya. Iya. Goleki wis. Oh ya. Pokoke sing diapali wae. Oh, nek ora apal ya ora. Yogyan niro kang purup prajurit lamun pisah. Nah ngene iki suasana ngene iki anu reng apa sing ngrungokke lho tanpa ndelok langsung ki wah iki pancane sing apa suluk ngono ki wayu wong. Didelok kenyataane matane jembar, cangkeme ambu. Nah ya kowe-kowe ra. Nekone kowe. Lamun pisah samyang lan. Caneng urung. Kangen. Kangen. Wong kangen ngene rasane. Awi ya apik dislendroke apik. Iya. Rindu-rindu. Wong ayu kowe tak tunggu. Gedhe kaguyu ora. Ora. Iki ngene nek tembange Parjo lho. Piye? Parjo kuwi kluthuk kuwi. Iya. Parjo kluthuk. Iya. Nah nembang ya pitung sasi lawase nggonku ngetengi lara kaya ngopo pitung sasi mbok ora dilanggampe wae ya. Oh iya Petrok nah mau wis baraku ya kowe tak operke sindane kok ora apa-apa penak dhuwit do tak kepenake cah mergane aku ngantuk nek ora tak selenge ngene iki. Iku bentegas iki aku. Mbangane engko mayang turu terus iketku di sumpel kerdo snack. Klencer. Ya. Pitung sasi lawase nggonku ngenteni. Wong sliramu wong ayo tak ganti ganti. Rino wangi mong mensah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati jenang kula ya dek ya maca lali. Kangen apa-apa tambah nih.
ni wong kangen dangen tocem iki sesuk nek ora cepat-cepat tempolong nggo ngopo wayang kok keperluan aja ngono kuwi gak lho sritinan ning pasiwaken kaya dalang dhisik ya Kang tenan dhisik iki tetep kudu ora kena ngempet ya soalnya dhisik iki sing ngepen ke soal kesehatan jaman saiki ya kesehatan kuwi saya peralatane saya canggih ya suntik iki kepiye carane men ora lara sing nyuntik wong wedok ayu oh ya aku di video nih sih tane. Ah, kaya sing media kuwi ngapa? Kuwi nek injeksi vitamin ya lewate kene. Ah nek aku lengan kene. Wo. Oh. Gak pinter deh sing nyuntik kon sing ayu wae. Wah iya. Sok ngono kuwi lho nan. Iya. Sapa? Eh kok sapa? Apa nek iki? Ayo karepmu bareng ya. Iki karo wis jam apa iki jenenge wis jam loro punjul jane ayo ora apa-apa wis ayo sowan bapak ya iringane sing ngelenyet ya dilagoni wae di apa jenenge patetan we ya Yogyanira anu Mas Slendro Mas ning nong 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 oh pas to cangkemku karo gamelan iya iya katurna wae to katurna iya f g h i j lambene lah I angin nami titile aroma-aroma